padha limo rasane manungsa apa urung tapa sita nampa sita tanpa urung nampa Kakang Semar lan Bagong aja kurang pangapura tak neng sawetara ya apa Semar nggih Ndara kula Den Raden Abimanyu panjenengan wonten ing tengahing wana kendelan menika wonten wigatos menapa Ndara nggih Ndara wonten wigatos menapa Ndara ngene ya Semar lan Bagong ing dina kalungguhan samangku ora ana kang tak panggalih amung aku nampa wangsiting dewa dina kang kepungkur aku nampa wangsiting dewa dewa ing kayangan Suralaya paring wangsit lawan Abimanyu bakal ana muduning kanugrahan winastan wahyu cakaraning ngerat Semar panjenengan menika nampi sasmitaning dewa badhe wonten mandhapipun kanugrahan wahyu cakraningrat Ndara wahyu cakraningrat menika wahyunipun ratu sinten ingkang kasinunan wujuding wahyu cakraningrat menika petung turunan badhe dados ratu Ndara kaya mangkono Semar mula kepingin banget rasaning atiku nggayuh wujuding wahyu cakraningrat ayo yen kaya mangkono tumuju ana ing alas Kendayana jalaran wangsit sing tak tampa wahyu cakraningrat yaiku bakal tumuruna ning alas Kendayana Semar nggih monggo kula dherekaken nanging panjenengan niku kedah mangertosi tiyang mertapa menika kathah godha panrencananipun Ndara ya yen kaya mangkono Semar ayo tutuna laku jantraku Semar nggih Ndara
iku sapa? Tobat. Diketok-ketok kaya lomba dirsir saka kuncis. Kula menika Dewi Titisari Raden. Waduh Dewi Titisari. Kuning nggih estaken dawuh paduka Raden. Sliramu iki putri saka ngendi? Kula menika bocah kumayang tabur kanginan. Pundi tiba kula inggih menika papan dunung kula. Kula menika nampi sasmita saking Gusti menika dewa kang linangkung. Bilih jodho kula menika inggih Sang Raden Lesmana Mandrakumara. Putranipun Malendra saking ing negari Ngastina menika jodho kula. Oh ladalah yen kaya mangkono sliramu iki jodhoku Titisari. Waduh lakon Balakrama ha. Maru oleh wahyu aku takon rabi. Raden Lesmana Mandrakumara ingkang sampun kasinungan wujuding wahyu ing niku jepok senggol kaliyan wanita Dewi Titisari menika sejatosipun godhanipun wahyu cakraning rat ing mriku Sang Raden Lesmana Mandrakumara boten kiyat buba pangrencana. Saknalika wahyu wonten ing hangganira Sang Raden Lesmana oncat saking hangganing Sang Raden Lesmana Mandrakumara dawah kantha kaget Pandhita Durna. Wis babar wigartan antukarya yo bali ana ing negara Ngastina wae nggih.
masih dam sekaring Mbah Wono langgeng ora panggil Nalendra ing Tunggul Malawa ya Prabu Dewa Srani mantranggoning semedi mertapa yen kaya mangkono ulun bakal manjing ana ing bangga kita nanging eling den eling yen siramu kuat Buddha pangrencana ulun bakal lestari manjing ana ing bangga kita nanging yen ora kuat Buddha pangrencana ulun bakal loncat saka hangga kita Dewa Srani. Kanjeng Ibu Nini Bujo Betari hanjugaraken kaliyan ingkang putra nglampahi mertapa wonten menapa Kanjeng Ibu katobat awakmu wis kasinungan wujuding wahyu awakmu wis kasinungan wujuding wahyu mula ing dina kalungguhan samangku ayo ger bali ana ing Tunggul Malawa dina kalungguhan iki sliramu lakon boyong wujuding wahyu cakraning rat ger nuling Ibu monggo kula dherekaken Kanjeng Ibu. Wanita kang ayu rupane wong ayu aja nangis wong ayu engko dhisik sliramu sapa kok nangis ana ing tengahing alas ning kula nika Sandewi Titisari kula nangis menika calon kula nampi wangsiting dewa bilih kula menika gadhahi jodoh nanging kula padosi menika kok inggih boten pinanggih jodoh kula Raden sliramu iku nampa wangsiting dewa sapa kang dadi jodohmu boten wonten lintunipun wangsit sing kula tampi menika inggih Nalendra inggih menika Sang Prabu Dewa Srani Raden ladalah Dewa Srani iki aku ini sari yo aku iki Dewa Srani obat
Sang Prabu Dewasrani boten kiyat godha pangrencana ning mriku jempok senggol kaliyan wanita inggih Sang Dewi Titisari. Kedatosipun Sang Dewi Titisari menika budhanipun Wahyu Cakraningrat. Sanalika Wahyu Cakraningrat ingkang manjing wonten ing angganipun Dewasrani oncat dawah kantaka Sang Dewasrani. Ibu mawon wis kandha ingkang saking anakku Dewasrani. Wong nampa wujute kanugrahan kudu kuat kutha pangrencana. Ternyatane anakku Dewasrani ora kuat kutha pangrencana tobat ayo bangsa putra ing negara Dwarawati Raden Samba menapa ning alas Kendhayana kene. Ulun bakal manjing nyawija ning ngangga kita nanging kudu kuat bodha prangrencana. Monggo badar ngen monggo panjenengan bersatu mekaten nggih panjenengan menika sampun nampi wujuding kanugrahan Wahyu Cakraningrat. Panjenengan menika mertapa wonten cahya cumorot manjing wonten ing raga panjenengan. Panjenengan menika nampi wujuding wahyu. Ger natalah dadi aku wis kasinungan wujuding wahyu kok. Inggih pancen leres. Kula menika gumun setahun jumbleng serendeng ing atase panjenengan menika boten nate mertapa wonten ing wana lan boten nate gayuh wujuding wahyu. Nanging ing menapa panjenengan sepindah mertapa kok nampi wujuding kanugrahan. Ngene ya kok, wanoman lho. Inggih wonten dawuh. Aja mbok kira Samba iki ora tau nglakoni rekoso, pancen nyatane ya kaya mangkono. Gelem Samba mertapa wiwit biyen wahyu sakakeh wahyu bakal tak borong. Sakakeh wahyu bakal manjing ana ragane Samba. Mula wis ora usah nggumun aku iki putraning Narendra ing negara Dwarawati Sang Prabu Sri Bathara Wisnu. Lah Kanjeng Ramaku iki titise Bathara Wisnu Medhawantah. Nuwun sewu. Panjenengan niku boten kenging sombong. Kok ategesaku sombong iku ora ning kasunyatane kaya mangkono. Inggih yen kados ngaten monggo bali wonten ing negari Dwarawati. Yen kaya mangkono ayo bali ning negara Dwarawati. Wanoman
Sulistya marang siraning sapa? Katot kuning dipun Raden dipun tepangaken kula menika Dewi Nitaniti-sari Raden. Sapa? Dewi Nitaniti-sari. Dewi Nitaniti-sari. Inggih Raden. Wong wadon kono pinggiring alas niki ana apa? Besok mate. Ayo ndok mang solar kan. Ini kabeh ya arek ya. Solar gede. Dame. Bagi lagi muni ada dame ini. Moto mangkono jepuk senggol kalian maniko oncat saking angkani pau dan coba. Cakraningrat anjing dateng raganipun Raden Abimanyu. Nanging panjenengan kedah kuat nggodha pangrencana yo yen kaya mangkene ayo bali ana negara
ana wanita kang ngadhep ana ing ngaresaku sliramu iki sapa? Tobat kula menika Dewi Hendiwati Luraden. Sapa? Dewi Hendiwati. Kula menika kumayang kapur kang inang kula Bupati Wangsiting Dewa. Jodoh kula menika Sang Raden Abimanyu. Panjenengan menika sinten Luraden? Tebungake ya aku Raden Abimanyu. Tobat yen kados mekaten panjenengan jodoh kula. Aku ora sudi ngladeni apa kang dadi rasa tresnamu. Tobat panjenengan menika jodoh kula Raden. Yen sliramu ora gelem sumingkir ngorokake kene maju lakon curiga iki bakal yaiku manjing ana ing wadukmu lakon brodol wetemu tobat. Sejatining betari landane dudane wahyu cakraningrat jernyatane sliramu mari apa wujuding anugrah wahyu cakraningrat kuat kuda pangrencana Abimanyu sliramu bakal lestari nampa wujuding wahyu cakraningrat Abimanyu. Ternyatane ndaramu Abimanyu sakrampunge nggayu wujuding wahyu cakraningrat kuat budha pangrencana dhuwit wahyu cakraningrat bakal lestari ana ing raganing bendaramu yaiku Ndara Abimanyu Gong. Oh dadi Ndara Abimanyu iki nampa wujuding wahyu cakraningrat. Iya nak mula wahyu cakraningrat wahyuning ndaramu Abimanyu muga-muga sumrambah ana ing dusun manukan kene Gong jagat ngeseni. Aku nyuwun pangapura ya Gong. Iya mo. Lan awake dhewe ngaturake gunging panuwun lawan para masyarakat kene kabeh nak. Muga-muga sabare nganakake wayangan para masyarakat kene pinaringan bagas waras tinebake saka suker sakit balak sengkala akeh rejekine nak. Amin ya rabbal alamin. Jaya-jaya Wijayanti kalis ing sambikala. Sekali merdeka tetap merdeka muga langgeng budaya Jawa ning bumi Nuswantara.